besok. Nanging prajurit tandes ora bakal mundur. Sana trimo ngadepi kawon. Gede kekuatan titik wae aku ora wedi karo kula kuwi. Ayo ditempoke kowe apa aku sing bakal kalah ning papan kene. Wis tak jajak. Ayo ngono ya mati piye. Dan gue lipat sekti. Jaga foto, dah foto. Ben abi pe.
gombale gulu mengisor kebawa. Ora. Gombale ora berarti. Lah monggo. Lah nane iki tak go iki. Musuhe dinosaurus. Yo kudu ana gombale kok dhuwur mengisor kebawa. Alah. Yo. Alah sak dadine nang wis lho. Wani kowe. Perang. Aduh. Aku aji-aji, ngono ku jam jor. Aku suka tisen Mas. Ono pake topine SD. Ayo sini. Aku mau buka lekku ya bodho. Ora digedor. Bakti. Yo, sawang iki. Aku Aku buat tinggal. Kowe cekak karo bapak kowe. Adep wong loro. Cekak aja. Aduh kranjian.
Aku ra
tang tung tung tang tung tung tang tung tung tang tung tung tang tang tak gendar bling tak tung tak gendar bling tak tung gendar bling tak tung gendar bling. Tangsel. Aduh. Ngerong. Lu kok orang metune kok malah gilani ngene. Lah kan anane iki yo. Aku ra ngerti sing apik. Lah iki bebeke ukamen ngono. Usul-usul deh. Jajal go ya. Apa? Tak gendar bling tak tung gendar bling tak tung gendar bling tak tung gendar bling tak tung tang tung tung. Aku tak sing kesonae wis dadi. Ojo. Aku malah iki mang lanang, Mas. Lanang. Lu metu-metu mang nggon iki lha apa? Awal isi yo. Aku ini ora kadane wae. Aku mulai kebentuk-bentuk anakku. Kok iso? Aku isi terangan oleh Sebabnya apa kok dibentuk anakmu? anakku ndelok YouTube terus ya. Yo, Bapak kaya wong bentuk. Udan aku. Sing kan aku dia yo bentuk. Jo. Lah kayak nyadar ta ora? Gene. Bentuk ta ora? Yo. Ini kok. Hah? Tanjak gocine, tekan kotanya, jebret. Tekan aku. Panas ora. Bos. Urusan iki. Urusan iki piye? Buka. Lok. Turut. Ora tetep piye? Dadi ngene aneh terus sesak. Yo, apa biaya nang ngentot barang. Aku nyalane kowe to, Mas. Wah, iki kowe mangan. Mamaku. Kowe iki. Ora, iki kowe. Ora. Wes apa nek jero wong loro lho. Aku iki mau ngundang. Yo, kakas gede. Benuna tak undang. Ame tak candak ngene. Ana suarane. Piye? Ngono. Masuk. Turut. Mangan piye? Ngawur iki. Ngawur piye? Ora umum. Apa kok? Ning jero iki wis abot, Pak. Bener. Sesut roh ungkep. Yo, diundang go sing aja ngentut. Dadi piye iki? Aja ngentut yo kunyo. Kok ngentut iki kamu? Lah ora tamu, lomo. Ora iso ngentut tak dipreksano. Bener, ora iso ngentut dipreksano, tapi delok-delok. Apa? Ning jowo. Jowo ora. Moh, nggo kowe. Hah? Nggo kowe. Udan aku. Lah, jareke mau kepengin nganggo sing apik. Wes, si apik kereng tak doblane. Ora apa-apa. Ora sampe kano-kanoan. Oke. Wadah tak ora sedung suwak kabeh. Katokan Pak, katokan. Katokan iki jabreto. Ana apa?